arep reksa jane. Tapi tutup. Lah sing lara apa to, Mas? Ora atiku lara ya. Arep anu aku tuku sego pecel lawuh rempelo tanpa ati. Aku tau gaya hati malah kayak gatel. Nimas Bendoro wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Yayi memani ing ati Yayi Pregiwa. Ana lumahing jagat uriping langit ora ana wanodya utawa wanita sing kawawa njiret rasaning Gatotkaca. Kejaba mung sliramu wong ayu Yayi Pregiwa. Kakang Mas Gatotkaca, Kakang Mas. Kepriye wong manis? Semanten ugi raos kula, semanten ugi manahipun pun Yayi Pregiwa. Rinten pantaraning dalu mboten wonten ingkang angreridu kejawi namung wewayangan paduka Kakang Mas ingkang tansah sonjo wonten pungkasaning pangimpen Kakang Gatotkaca. Yayi Pregiwa, banjur apa prasetyane Yayi Pregiwa marang pun Kakang Gatotkaca Nimas? Kakang Mas badhe kapalangono mlumpat karantia badhe medhot menawi Kang Rayi kula pun Pregiwa mboten kasembadan sesandingan kalian paduka Pangeran Raden Harya Gatotkaca. Kula aturi nyekseni ingkang dados patemboya utawi janji kula menawi Pregiwa ora kelakon sesandingan kelawan Raden Gatotkaca langkung prayogi badhe kula entengaken pejah kula Kakang Mas Gatotkaca.
Kakang Mas Pangeran Gatotkaca, Rama Paduka Kyai Werkudara lan Rama kula Kanjeng Rama Janaka sampun sami sarujuk. Tiang sepah Paduka kalian tiang sepah kawula sampun sami condong ingkang sarta rumaja golong giling gelek ingkang dados niat kang sarta tekadipun. Paduka kalian kula kang rahipun pregiwa kantun nengga dinten ingkang sampun dipun temtokaken Kakang Mas. Iya Yayi Pregiwa iya. Nanging wonten menapa kok nitik saking lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimbo? Sajakipun Kakang Mas Raden Harya Gatotkaca kok kados wonten gembolaning perkawis ingkang kineker, gembolaning perkawis ingkang sinandi. Kula aturi hambabar Kakang Mas Pangeran Gatotkaca. Yayi Pregiwa kados pundi? Sakwetara triari kawuri utawa telung dina kepungkur pun Kakang Gatotkaca nampa sasmitaning dewa wangsiting Jawata lumantar pangimpen utawa lumantar pasupenan Yayi. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara lajeng Paduka Kakang Mas Gatotkaca nyupena menapa ra? Yayi pun Kakang ngimpi sajroning dedaupanku kelawan sliramu Yayi Pregiwa ana dayaning ombak utawa banjir bandang ingkang anempuh kasatriyan Madukara. Iki kabeh pangimpen utawa pasupenane Gatotkaca iki kira-kira pratandha apa ya Yayi Pregiwa?
Prabu Yaksa Pradenta jejulukku Ratu saka negara Tunjung Langkaban
Uta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang Panca Bayu Panca Bayu wisikan pagulingan lima lole sumolole sumorate emprit gantil buntute omah joglo hawela iki ndak wis padakake iki kaya murid siswaku ya kuwi Prabu Yaksa Pradenta ratu saka negara Tunjung Langkaban kang wis marak ngadhep marang pun Bapa Pandhita Durna ing Sukalima. Nuwun inggih Bapa, gugup garagapan kula pun Yaksa Pradenta saking negari Tunjung Langkaban. Kula nampi timbalanipun Bapa Durna ing pertapan Sukalima. Wonten babakan ingkang pundi? Wonten babakan ingkang pundi dene kula katimbalan marak ngayun. Menawi kenging winedhar ing kathah suwawi kula aturi paring dawuh ambabar pangandikan dumateng kang putra siswa kula pun Prabu Yaksa Pradenta Bapa. Yaksa Pradenta, kula wonten dawuh Bapa Guru. Sakehing ilmu aji jaya kawijayan kabeh wis ndak paringake marang jeneng sira kulup Yaksa Pradenta. Nganti sira ing ripalungguhan iki wis dadi ratu kang kondang kaonang-onang kajuwara saindenging jagat raya. Bapa, sedaya kala wau mboten saged kula gayuh tanpa lelabuhan paduka Bapa Guru Durna dumateng kula pun Yaksa Pradenta. Bagus, kowe ngakoni babakan kuwi. Inggih, kula ndodho babakan menika. Ya. Yaksa Pradenta, kula wonten dawuh. Saiki kanggo neter ketrimaning uripmu. Ana jejibahan, ana kewajiban tumrap jeneng sira Yaksa Pradenta kang kudu sira lakoni ing ripalungguhan iki. Sumangga kula aturi paring dawuh. Kula pun Yaksa Pradenta sampun samapta ing gati sawega ing diri. Nindakaken sedaya jejibahan kangge anyembuh dharma bekti kula tumrap paduka Bapa Durna ingkang dados guru kula. Mangkene ya kulup. Kang ana mburiku iki putuku Atmajendra Negara Ngastina sing jenenge Si Lesmana Mandrakumara. Dina iki Atmajendra Ngastina putuku bocah mburiku iki sing jenenge Lesmana Mandrakumara lagi gandrung kepaung kelawan kembang Madukara. Anake muridku Janaka ya si Arjuna kang sesilihe Dewi Pregiwa. Kamangka kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara si Pregiwa wis bakal kajatukrama dening anak Werkudara sing jenenge Gatotkaca bocah saka Pringgandani. Tegese Gatotkaca bakale dadi pepalang anggone putuku Si Lesmana Mandrakumara anggone duweni kepenginan anggone duweni gegayuhan bakale sesandingan kelawan si Pregiwa ingkang dadi kembang Madukara. Lajeng
Lajeng kersanipun Bapa Guru kadosa pundi? Mangkene saiki didom sing dadi gaweane. Dina iki aku bakal lumarap ana kesatriyan Madukara. Muridku Janaka bakale tak koroki sing dadi kupinge. Supaya gelem murungake utawa mbatalake dedaupane si Gatotkaca lan si Pregiwa. Lah dene kewajibanmu si Yaksa Pradenta. Kewajibanmu ya kowe kudu bisa cilik gawe lara, gedhe gawe pepati tumrap anak Werkudara sing jenenge Gatotkaca. Nanging piwelingipun bapa marang jeneng sira kulup Yaksa Pradenta. Anggonmu mateni Gatotkaca. Aja pisan-pisan ngaku yen to kowe kuwi sejatine murite Pendhita Durna. Ngibarate wong mancing kena iwake nanging aja nganti butek sing dadi banyune Yaksa Pradenta. Lho nggih ngestokaken dawuh Bapa Guru Durna. Piye kowe saguh apa ora nglakoni jejibahan iki? Lho nggih sagah Bapa, sagah. Kula pun Yaksa Pradenta. Sakwadya bala kula saking negari Tunjung Langkaban ingkang badhe mejahi pun Gatotkaca. Janji Prabu Yaksa Pradenta ratu saking negari Tunjung Langkaban ketemu karo bocah pringgondani sing jenenge Gatotkaca. Bakale kula bondo tangane, kula srimpung sikile, kula babat gulune. Karben batal, karben wurung sing dadi dedaupane Gatotkaca lan Pregiwa satemah putu Paduka anak Ngastina Atmajendra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara saged dedaupan kalian Kembang Madukara nuwun nggih pun Pregiwa putranipun nuwun nggih Raden Janaka. Bagus Yaksa Pradenta, bagus. Pandhita akarya wangsit pindha gombang ngajaping tawang susuh ngangin ngending gone sedaya jejibahan ingkang dipun paringaken kalian Bapa Durna dumateng Yaksa Pradenta badhe kula tindakaken kanthi bener becik. Bagus. Putuku bocah bagus, putuku bocah sigit, bocah jentara. Lesmana Mandra Kumara. Kula wonten dawuh Kanjeng Eyang. Kowe rak wis madhep mantep ta? Kowe apa wis madhep mantep anggonmu tresna marang genduk Pregiwa bocah saka Madukara anake muridku Janaka? Sampun Eyang, menawi kula batal anggen kula rabi kalian nonok Pregiwa, luwih becik kula mboten rabi sajeke urip. Barang kula badhe kula nggurke selawase Eyang. Ya. Aja. Eman-eman wong duwe kok nggur nguyuh hae. Apa-apa ki kari pambudidayane Lesmana. Ngestaken dawuh Yang. Yang wae kowe iki. Yaksa Pradenta, piye? Kowe wis arumanti kulup? Inggih, sampun kadidene winalik ingkang dados raos kula Kanjeng Guru. Kepara kalilan kula nyuwun pamit saha tambahing pangestu. Mugi-mugi lebda ing karya anggen kula badhe hanyirnakaken satriya pringgondhanipun Gatotkaca. Duga ginawa ngati-ati aja nganti keri.
Surak gotong royong aja nganti ana kang kecicir. Lanang sing dadi juritmu, kowe Yaksa Pradenta. Nyuwun pamit bapa, budhal dina iki nggih, Yaksa Pradenta. Tandang kabeh bangun makarane sangkut barengan lo kancane ayo satu mandang ayo mong menengan kumandang barengan prestasi pakarya tandang gawe bangun masyarakat sangkut kuprekut bicara satu kansane ayo satu mancan aku memenangkan kumandang kubarengan makasih pakaian pas ayo tandang gawe bangun masyarakat sangkut kuprekut bicara satu kansane ayo satu mancan aku memenangkan kumandang kubarengan makasih pakaian oh kata lantet makasih pakaian
哦，哦啊哦，哦，大，二十大，对，啊哎，哇塞，对，啊啊哎，啊哎啊啊哎，啊哎啊肉，啊哎啊肉，哎哎啊啊哎哦啊哎，哎哦啊啊啊哎啊，哎啊喂，哎啊哎，啊哇塞，哇哈哈，啊喂啊，对，啊呀，哎啊喂，哎哎啊，哎哎哎啊喂，啊啊啊啊，喂，哎，对对。呀，对，哎，呀，哎，哎，啊啊哎，啊哎，对，啊，哎啊哎，肉肉肉，哎啊哎，哎，肉，啊啊啊哎，啊啊哎啊哎，啊，对，啊啊，对，啊啊啊啊啊啊哎哎对，啊啊哎啊哎啊啊啊哦啊哎啊啊哦啊哎哦哇。
mijil langanira sang nar pati lampah hira alon kinarabak padaya yuwarna nira Iwang suksma mangadili nuwih payungana marang panjenenganing sun nyuwun sewu dereng dangu rawuhipun Kanjeng Bapa ing Sukalima Bapa Panemban Begawan Durna wonten ing kasatriyan Madukara Kang putra pun Arjuna ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk dumateng sahandap pepada paduka duh Bapa Panemban ing Sukalima. Noleh. Sumaloleh sumorati dok ning dungkul dadi alas-alas dadi wana dongkrek monyor-monyor. Iya. Nger. Anggar anak lanang si Janaka bocah bagus, bocah sigit, bocah jentara. Banget panarimanipun bapa dene jeneng sira ngaturake pambage panakrama marang pun bapa wis ndak tampa tiba sepadha-padha ora liwat puja pangestunipun bapa tumanduka marang anak lanang anak Angger Janaka Dananjaya. Lho inggih bapa
sanget anggen kula mundi pangestu ingkang rumentah kula kalungaken wonten ing Jangga kapetekaken wonten ing Pranaja rumeketing Wardaya mugi anyembuana kayuwanan kula sumrambahipun para warga Gong ing kasatriyan Madukara. Sumangga kula aturi lenggah ingkang kanthi prayogi duh Bapa Panemban Sukalima. Yayang Nger Arjuna kaya ora kurang kepenak anggone pun Bapa lungguh ana kasatriyanmu, kasatriyan Madukara kene nang. Paman Harya Sengkuni paman. Rawuh handika paman wonten kasatriyan Madukara mriki manggih karahayon nggih paman. Nuwun inggih Nger. Waleh-waleh menapa? Anggen kula sowan wonten ing kasatriyan Madukara mriki kali saking rubeda boten langkung salam taklim kula kunjuk dumateng anak Angger Raden Janaka. Paman Harya Sengkuni paman sanget anggen kula nampi mugi andayanana bagya kayuwanan katuran lenggah pinara ingkang kanthi jenak Paman Harya Sengkuni. Inggih Nger, inggih. Semunipun boten kirang sekeca malih anggenipun Kang Paman ing kepatyan Ngabyantara wonten ing kasatriyan Madukara mriki. Bapa Durna njanur gunung Kadingaren paduka Bapa Guru ing Sukalima rawuh sarimbit kalian Paman Patih Harya Sengkuni. Baya wonten wigatos ingkang pundi sumawi Kang Bapa kula aturi paring dawuh. Kang putra ing kasatriyan Madukara arsa nyuwun katerangan dumateng Kanjeng Bapa ing Sukalima Kanjeng Bapa Guru Durna. Janaka Arjuna Dananjaya Naga Mahabau Kuntadi. Ngene ya kula. Purwa madya wasana samendang datan ana ingkang karempit mbok menawa ana sisiping tembung pun bobot yagung pangaksamaya nang bocah bagus Arjuna. Nok nuwun inggih Bapa Panemban Janaka kula wonten dawuh. Mangkene pun Bapa nganti tekan prapta ana ing kasatriyanmu Madukara kene mung bakal nyocokake kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata. Apa pancen bener? Apa pancen bener kapara nyata kalamun ta dina sak mengko jeneng sira muridku Angger Janaka arep besanan karo kakangmu Jodipati. Apa bener jeneng sira Arjuna arep besanan karo kakangmu Werkudara? Nger Arjuna mara diage wangsulana kulup. Bapa lakar kasinggihan dawuh jengandika Bapa Panemban Durna. Anak kula nuwun inggih pun nini Pregiwa sampun kencan rembak kalian kulup Gatotkaca. Namung kantun nenggo kepyaking damel. Nuwun inggih boten wonten asanes kejawi namung selikur dinten malih duh Bapa Panemban ingkang putra putri nuwun inggih pun nini Pregiwa arsa dedaupan arsa kapalakrama kalian bocah Pringgondani putranipun Kakang Mas Raden Harya Werkudara ingkang akekasih Raden Harya Gatotkaca. Alah dalah Janaka kula wonten dawuh kaya winalik sing dadi rasanipun Bapa ing Sukalima kulup. Krungu kabar iki pun Bapa kaget. Kosik to Nger, kosik bocah bagus Arjuna. Jane jeneng sira Arjuna kuwi isih nganggep pun Bapa iki gurumu apa ora to Nger? Bapa Panemban paduka Bapa Panemban Pandhita Durna mboten namung kula anggep minangka guru kula. Paduka Bapa Panemban ing Sukalima mboten kula anggep namung dados guru utawi dwija kula, malah kepara sampun kula anggep kadidene Sudarma utawi tiyang sepah kula piyambak. Kenging menapa paduka Bapa Panemban Durna ngendika ingkang kados mekaten. Janaka kula wonten dawuh. Yen jeneng sira Janaka isih nganggep aku iki gurumu
Kepara mbok anggap aku iki kaya wong tuamu dhewe? Kenang apa? Kenang apa kok kowe Janaka arep duwe gawe mantu ora matur pun bapa luwih dhisik Arjuna? Premara reh manguswa umyong ambrengeng kadi darunaning kaswasih ring marga hamalatgung Arisang Ganda Mastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus hamara mayanto Ayo Wangsulana Janaka jawaban Arjuna yen aku iki sing mbok anggap dadi gurumu yen aku iki sing mbok anggap dadi duwi jamu kang kadidene kaya bapakmu dhewe kenang apa? Kenang apa arep duwe gawe mantu arep duwe gawe geden-geden ngundang dulur adoh ngundang dulur cedhak ngundang tangga teparo lah kok babar pisan ora nyenggol pun bapa ing Sukalima karepmu piye Arjuna? Duh bapa Panemban jalaran saking kathahing jejibahan ingkang sinangkul pundak kathah kewajiban ingkang sumampir pundak kanan kang sarta kiring ngantos kula supe ngantos Janaka Lepya paring pawarta lan matur dumateng jengandika Bapa Guru Panemban Begawan Durna ing Sukalima. Sok-sok neh aja dibaleni ya Kuluk. Sok-sok neh aja dibaleni ya Ngger Janaka. Merga apa? Merga ngrabekke anak iki ora waton grusa-grusu Arjuna. Ngrabekke anak iki ora mung kanggo sedina rong dina nanging sepisan dinggo selawase. Tur cara wong tuwa-tuwa biyen arep ngrabekke anak iki ana petung-petungan ana aturan ingkang gumathok. Inggih nuwun pangapunten Bapa Panemban Begawan Durna. Sik pun Bapak arep takon luwih dhisik lawan jeneng sira muridku bocah bagus, bocah sigit, bocah Jentara Arjuna. Lho nggih, paduka Bapak badhe nyuwun katerangan babagan punapa? Ngene. Anakmu si Pregiwa sing bakal kok rabekke karo si Gatotkaca bocah saka Pringgandani. Apa wis mbok etung kanthi jangkep karo etungan Jawa sing diarani etungan Pancasuda apa durung? Tak baleni. Anggonmu bakal duwe gawe ngrabekke anakmu si Pregiwa. Kelawan si Gatotkaca iki wis mbok etung nganggo etungan Pancasuda apa durung Arjuna? Ora coba Wangsulana. Nuwun inggih dereng Bapa. Kepara kula nembe mireng menika mbok menawi ndhaupaken utawi ngrabekke putra menika kedah ngagem etungan ingkang sinebat etungan Jawa ingkang sinebut etungan Pancasuda kala mau. Wong Jawa kuwi kudu njawani. Wong Jawa aja lali jawane Arjuna. Ora kena ampi awur-awur. Tundane iki mengko bakal gelo tiba mburi Arjuna. Gelo iki nendi-nendi tiba mburi. Ndek enek gelo getun ki tibane ning ngarep iki ndek enek. Tiba ki jenenge gelo, getun iki mesti tiba mburi. Nek getun kok ning ngarep iki jenenge dudu getun. Nuwun inggih. Nek ning ngarep iki jenenge pendaftaran. Nuwun inggih. Getun menika tiba mburi, gelo menika tiba wingking Arjuna. Nuwun inggih. Lajeng ingkang dipun kersakaken utawi ingkang dipun wastani etungan Pancasuda menika jlentrehipun kados pundi cak-cakanipun kados pundi Bapa Panemban Pandhita Durna. Rada maju lungguhmu bakal tak wedharake bakal tak
jelasake sing jenenge etungan Pancasuda ki kaya ngapa Janaka? Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lir-lena tanpa kanin ing lir-lena tanpa kanin yen tam tulusa mengko sang Dyah Utama Arjuna Janaka kula wonten dawuh Bapa Pancasuda kula dereng sumerap etungan Jawa sing jenenge Pancasuda kula dereng mitambuh Bapa Panemban Pandhita Durna. Ngene jlentre. Panca kuwi tegese 5, Suda kuwi wis ngarani. Inggih, lajeng kersanipun Bapa Panemban Pandhita Durna kadosa pundi? Ngene. Pancasuda kuwi jlentre. Dina kelairane manten lanang karo dina kelairane manten wedok kuwi dijumplah. Nek wis dijumplah banjur disuda 555 kari turah pira. Kuwi sing jenenge etungan Jawa kang ingaranan dening etungan Pancasuda. Inggih. Lah lajeng jlentrehipun utawi cak-cakanipun kados pundi Bapak Guru? Ngene. Yen dina kelairane manten lanang karo dina kelairane manten wedok wis kelakon dijumplah njur disuda 555 kok entek kuwi tegese kobong kuwi tegese sampyuh durung nganti tutuk anggone omah-omah durung tutuk anggone bebrayane mantene si Gatotkaca lawan Pregiwa durung tutuk mantene mau bakale mati kabeh kuwi yen disuda 55 ora nyisa jenenge kobong utawa sampyuh Janaka inggih nah yen disuda 55 kok turah siji kuwi jenenge pegat mati kuwi ya elek kuwi ya ora becik sak ramuke rabi mantene bakal mati salah sawiji Arjuna nuwun inggih lah sing paling apik yen to disuda 55 turahe loro kuwi tegese jodoh inggih paham nuwun inggih lajeng lah yen disuda 55 turahe telu kuwi ya apik kuwi ya becik sak tiba malange bakal kepenak sing dadi uripe arepe dodol bakal makmur arepe nandur bakal subur usaha apa wae ya bakal sempulur inggih lajeng nah ya disuda 5555 kok turah papat kuwi jenenge pegat urip lupute si manten kena godha njur pegatan ya pegat rejekine sak tiba nangine nyambut gawe ora ana asile kena diarani pedaringane bocor nuwun inggih mudah ngerti paham inggih Bapak lah anakmu si Pregiwa arep kok jodoke kelawan si Gatotkaca wis kok etung kanthi jangkep wis kok etung kanthi teliti kanggo etungan Pancasuda apa durung Janaka nuwun inggih dereng Bapak la iki ya saiki diitung bareng-bareng si Pregiwa anakmu wedok anakmu wadon kuwi dina kelairane apa Arjuna nuwun inggih anak kula putri nuwun inggih Pregiwa menika lairipun nuwun inggih Buddha Kresna lakar kasinggihan
Buddha Kresna kuwi tegese Rebo Wage. Lakar kasinggihan bapa. Lah, Rebo kuwi 7. Hah? Wage kuwi 4, 7 tambah 4 kuwi 11. Inggih. Rebo Wage ki 11. 11 ki nomere kirik. Inggih. Kok apa kancamu, Kang? Lah saiki si Gatotkaca. Gatotkaca dina kelairane apa Janaka? Gatotkaca menika dinten kelairanipun nuwun inggih Tumpak Seta. Tumpak Seta ki tegese Setu Legi. Setu Legi. Lakar kaluhuran kados mengaten Bapa Panembahan. Setu ki 9, Legi ki 5, 9 tambah 5 14. Nah, saiki dijumlah bareng-bareng dina kelairane Gatotkaca kelawan si Pregiwa. Pregiwa 11, Gatotkaca kuwi 14 tambah 11 ora ana liya kejaba mung 20. Nggih, 20. Lamun disuda 5 wekasane entek kobong. Sampyo bakale omah-omahe anakmu si Pregiwa lan si Gatotkaca. Oh. Jagat Dewa Bathara sesaning Bathara jagat. Dipikir le dhisik Janaka. Diteliti dhisik Arjuna. Waduh, mati aku. Waduh, Bapa Panembahan Begawan Durna. Sanget mboten nginten, sanget mboten duga mana menawi badhe kados mekaten kahananipun kang putra kula kekalih nuwun inggih Pregiwa Dalasi Gatotkaca Bapa Panembahan. Mula ta mula. Yen ana apa-apa ki wong tuwa melu disenggal. Wong tuwa melu dijawil. Aku ora pamrih apa-apa Arjuna. Pun Bapa Durna ora duweni karep utawa pamrih sing piye-piye. Nanging yen ana apa-apane kaya mangkene, sapa sing arep tanggung jawab? Kalamun to besok ana sambikalane. Nanging kabeh mau balik marang rasamu dhewe. Balik marang rasane Arjuna dhewe sing bakal nemtokake abang ijone lakon. Nuwun inggih Bapa Panembahan. Sareng kula raos-raos, sareng kula teliti kanthi permati ngantos dumugi ati, sareng kula kandhas nganti tatas dumugi ning tias, sareng kula gonta kanthi cetha sajroning nala. Ageng katresnanipun kula dumateng anak kula pun Pregiwa. Kula mboten saged mbayangaken menawi bibar Apalakrama anak kula pun Pregiwa dalah Gatotkaca gilang-gilang ingkang dados kuwandanipun Bapa Durna. Margi pundi ingkang kedah kula tempuh Bapa Durna? Aja susah hatimu. Lungguha dhisik kang kanthi prayoga. Leremno rasamu luwih dhisik Arjuna. Pandhita Akarya mangsit pindha kumbang ajab ing tawang. Susah ngangin ngendi nggone. Bapa Panembahan Resi Durna ingkang minangka jinejer dados tiyang sepah kula.
Bapa Panemban Pandhita Durna ingkang dados dwijanipun pun Arjuna. Sareng kula gagas, kula teliti, kula penggalih, sareng kula raos-raosaken. Pedah menapa? Pedah menapa kula ndhaupaken si Pregiwa kaliyan si Gatotkaca menawi tembe wingkingipun anak kula kekalih badhe nemahi pepati Bapa Durna. Pal ngetepel 7 dina lah. Bar 7 dina anakmu Pregiwa karo Gatotkaca bakal mati. Kuwi paling suwi kuwi. 7 dina ana bar api mudhar anakmu. Piye? Kula apa wae kudu dipikir luwih dhisik mumpung sego durung dadi bubur. Ngono? Inggih. Menawi mekaten kula saged hanemtokaken Bapa Panemban Resi Durna. Nentoke piye Janaka? Dedaupanipun anak kula pun Pregiwa. Dedaupanipun anak kula Pregiwa dalah si Gatotkaca badhe kula wurungaken, badhe kula batalaken Bapa Durna. Aku ora ngongkon lho, aku ora ngujuk-ngujuki lho. Kabeh keputusan balik ning kowe Arjuna. Aku ora mengaruhi kowe, aku ora ngoroki kupingmu. Nggih, Bapak. Caritaning satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine aku ora mengaruhi lho Arjuna. Aku mau mung kandha ilmu Jawa sing jenenge kawruh Pancasuda. Ilmu Jawa ingkang ingaranan ilmu Pancasuda. Nanging kabeh keputusan balik ana ing atine jeneng sira Arjuna dhewe. Bapa Panemban Durna, piye bocah bagus? Sampun madhep kang sarta mantep ingkang dados raos kawula. Luwung kula wurungaken, luwung kula batalaken dedaupanipun putra kula kekalih tinimbang nampi bebendu ingkang boten enteng Bapa Durna. Ya pancene kudu kaya mangkono. Nanging Bapa Durna, piye ana masalah apa Arjuna? Janaka gadah damel kantun 21 dinten malih, 21 ari malih. Ulem utawi undangan sampun sumebar. Lajeng menawi kula gadah damel wurung, lajeng anggen kula gadah damel batal. Menapa mboten kucem ingkang dados asmanipun kang putra Madukara pun Harjuna Bapa Panemban, kabeh kuwi kena disikapi. Sing jenenge kodrat kuwi kena diwiradati Arjuna. Aja mopo rasamu ku lho. Kowe arep duwe gawe manten tetep ora apa-apa, dilanjut wae. Lah lajeng nek mantene lanang disalini, ngono. Lajeng sinten ingkang dados liranipun Bapa? Aku duwe jago. Aku duwe jago yen iki mengko mbok rabekke. Karo anakmu si Pregiwa nganggo etungan Pancasuda hasile bisa temanja. Jagoku ora ana liya ya kuwi isih ponakanmu dhewe. Putra nata ing Ngastina si Lesmana Mandrakumara. Lesmana Mandrakumara ki dina kelairane Kemis Kliwon. Kemis Kliwon. Iya. Kemis ki 8, Kliwon uga 8, 8 tambah 8 16. Dijumlahke karo dina kelairane si Pregiwa 11 tambah 16. 11 tambah 16. Nuwun inggih. Kuwi 17 kuwi yen disuda 5 turah loro. Ora jodoh ngono kuwi jenenge.
Piye? Manut wong tuwek iki penak. Nggih. Inggih. Piye aja kriyap-kriyip piye? Keputusan ana tanganmu Arjuna. Emane-mane duwe gawe sepisan. Kowe mbubak to iki? Nggih. Lah iya. Emane-mane duwe gawe ropian-ropian, kadung nanggap wayang, kadung nanggap campur sari. Kadung nyalang sinden-sinden campur sari kok batal, mantene mati let 7 dina. Nggih. Piye? Menawi mangkaten kula sanget condong ingkang sarta rumajeng. Heeh. Menawi anak kula pun pregiwa, Jinatukrama kalian Atmajendra Ngastina putranipun Kakang Prabu Duryudana nuwun inggih ingkang akekasih Silesmana Mandrakumara. Kuwi tenan Arjuna. Nuwun inggih Bapak, yen ana brontake anakmu sing pregiwa, kula piyambak ingkang badhe tanggel jawab ya. Yen pancen kaya mengkono, sineksenan bumi langit, Janaka tetep bakale duwe gawe mantu. Ning mantene ya kuwi si Pregiwa Kang Jinatukrama anak Ngastina Lesmana Mandrakumara Arjuna. Lagi cawaman sabda horek kang sumewa gegering masewakan kadah samyana areka wonten dwirada mekta pedhot king wanti lan sawenehan areka kudu dilar pandengan lagi eco kang lagya wawan pangandikan kasaru gegering Jawi labet pisowananira satriya Randu Gumbala Raden Harya Antasena rebebeh gawe cingak ingkang samya mulat lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan kathah samyana